Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken namine kula Tiara Eka Kapiani, kula saking kelas doso setunggal nomor absen 323. Kula badhe maosaken guguritan ingkang gadhah irah-irahan alamku. Alamku. Awan putih lir malam di antara cakrawala iki. Endah banget lir lono ing nyawa kang abadi. Asri banget alamku iki. Warnane ijo royo-royo. Bagaskara sing semunar padang sempurna ing cakrawala iki. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.